Komedi kucing Jawa, kucinge iso guyonan nganggo basa Jawa. Bro, kowe ndak wis lulus kuliah? Ya wis suwe to ya, aku kebelet lulus kuliah. Lah kok dadak nganggo kebelet bareng? Memangnya nganti saiki kowe durung lulus kuliah to? Lah piye arep lulus kuliah? Wong mlebune wae kudu liwat mburi kok. Oh, maksudnya kowe iki ploo ya. Mula kudu bayar luwih akeh ben iso ketampa kuliah. Wis ngono mergo ploo, kowe saiki dadi ora lulus-lulus apa piye? Oh, lah gondelmu. Aku ki ora ploo ya. Wong saben mlebu kampus ki aku malah dibayar kok. Lah kok iso? Lah yo iso wae to. Lah carane piye kuwi? Ya saben tekan kampus kowe kudu lewat mburi. Terus langsung mlebu pantry, gawe teh karo kopi kanggo dosen-dosen. Terus aja lali nyapu karo ngepel kabeh ruangan. Oh, lah gondelmu. Tibake kowe iki OB to. Lah iya, nek ora dadi OB ya ora mungkin aku dibayar.